Halo Cak Kolik. Mas Kirun, biyen bojomu seneng gawe rok landung ya. Saiki malah dicekakno butuh cek apa iki? Kirun. Lho, lah butuh cek apa? Kolik iki kere kok tekoke rono. Cene ketok kemajuane. Lho. Bojoku iki dina ndek anak. Iya. Aku diomongi lek. Mas, kisah umur selapan aku wis budal tanggapan lho anakmu mongen. Lho bojomu sinden. Sinden. Wah, ya malah enak ndek bojo sinden ya. Anggen udah bar nyunatne padu karo aku. Lah perkara apa? Perkara anake cek kelas 6 SD disunatne. Lho. Aku rak ngomong sok edik nek SMP. Ora, disunatne saiki pumpung SD prei. Sok nek SMP ora. SD iki sunatne lek aku buwuh ning wong tuwek wis akeh, salah mati gak balik jarine. Akhirnya? Alah ya tak sunatne, Pak. Asyik cilik ora sunatne. Ya ora ngerti cah kuwi nek Joko apa nek wis sunat ki wis saru bareng ra ngerti. Bareng wis mari jangger enek wong didudui. Mas aku bar sunat. Lah ndi? Lah iki adus karo anakmu. Karo Agung ning kali. Iya. Lah kok anakmu ngelokne? Tok omong pakmu Kirun milihmu sunat lung dadi tok. Mulih nangis. Pae ngapusin laku sunat rong dadi laku sunat rong dadi. Aku ya muni wis le bentuke ya ngono kuwi aku ya. Potongane ya ngono. Potongane ya ndelok ya kurung dadi wis aku ngono. Nek wis dadi padane karo gak pae. Lah kok kurang ajar men. Bojoku lah kaya yang gregetne. Mbok dituruti timbang bocah nangis rene. Lah terus siapa kerusan? Tak jak ning jeding surup-surup kan. Piye le aku. Gak padha nggih pake seremno. Tidak barang serem Irwan. Kurang ajar anak. Makane anakku didik sing apik. Bojoku jenenge Ratuti. Anakku ki mbelise woh sak alam donya renek. Iya. Tenan. Wo, jan. Lah kok tuh pipis sih dienggo nulis. Lho. Bojoku jenenge Tuti. Apa sebabnya jenenge Tuti? Apa sebabnya jenenge Tuti? Untune metu saiki. Oh. Lah tak dienggo nulis Kirun dan Tut entek. Pipise cah cilike ndak sak pira. Aku nangan aku ya bar pipis e. Ya tak terus nih ti ngono entek. Lah kok mboke kok sumur. Iki kurang ka iki. Ayo bubrah ra kena diwaca kae. Asem kok. Tapi istri saya pernah marah-marah sama saya. Nyapa, Dik? Sampean ngerti? Wong lanang karo wong wedok ki paling soro ndi? Saya bilang paling soro tuh wong lanang, lelaki itu paling soro. Istri saya bilang nggak bisa, paling soro itu ya wong wedok. Kok wong wedok soro ki sorone apa, Dik? Lah nek babarne melahirkan iki ora soro. Ya lara wong sunat aku. Wong sunat ki lara, nek wong bayeke ora lara aku. Lara wong babarne Mas, wong babarne direwangi perang sabil. Nek selipe mesti mati. Katane orang melahirkan tuh nek selipe mati. Saya yang jawab, ya lara wong sunat nek selipe ya entek. Dokternya ngantuk celentek coto no kowe. Tetap lara wong sunat ki pisane kapok genek wong sunat bindu. Nek wong bayek ciri kapok pakmu. Pisane iki kapok pakmu. Ciri kapok ku anake murung wulan piye mbokmu? Ayo to kono, ayo to kono. Bedane wong lanang karo wong wedok itu kalau nek ngumpul sepeda. Nek wong lanang nyangpono gembos Mas ngene. Leh ngumpo. Kalau orang perempuan kan gini. Sampean petumon wong wedok ngumpo ngene. Gemuke moncrot kabeh. Gemuke sepeda we. Sapa wae sing kadasen, Sapa wae sing panuwun, apa maneh sikerangen gon mrene tak bacoke. Oh, bacok iki wonten apa? Wis adus porong. Durung. Nih tak timbakne. Ki semur kumpan ngono ta. Ya enggak. Enek sing nyeluduk di belakang piyuh. Lah ki ketheke sapa iki? Sapa kethek? Kowe. Aku
diaran kethek. Heeh. Ya oke lah, Yang. Awakmu nek roh aku kok koyo merangsang ngono. Rupamu kayak bulu sangop. Nyanyi. Minta lagu apa? Bahasa Inggris sih ya. Lulun. Iso. Oh ya ono kaset-kaset ya. Minta lagu apa? Mau nyanyi apa? Lah wong saya ini sudah pengalaman loh. Lagu Mandarin. Nah, oh ni ma pusing hai. Edian. Oh ni ma pusing hai. Cina kok ireng. Gosong. Semua William hai. Gosong apa dibakar? Bakar apa telo? Teloi apa ditape? Sembarang kok. Sembarangi apa menyerah? Iki menyanyi jak cerita. Lagu Mandarin. Kuni mau pusing hai. Ngono ki nek rombokmu gak seneni, Pak. Walah rono ya golek pangan ya sak. Sak gathuk-gathuke. Ngene iki aja cacak kok enek gonge wong karaoke ya tak banyoli ya tak. Tunggale penyanyi ngono selakone padha. Jane iki semut tok iki Nyokot. nek nyokot. Nyanyi karo nyanyi lho. Nek nyokot gak ndang nyokot. Lah nyang apa ta? Lah kok sekeliteran Nang ndi? riwa-riwi nek kiwa tengene kabilator. Ancur ki engko. Nasare ngono lah nyapa ngambek nang kono kok. Uni ma Rene, pusing Pak. hai. Iki yang mlebu rene, Pak. Malah nggonmu ku gampang. Nyapa? Coro iku. Gelekno sogok. Oh ni ma pusing hai. Oh ni ma pusing hai. Semua William hai. Semua William hai. Fuyunia. Fuyunia. Patung si patung si. Semua William hai. Semua William hai. Tunggu ono putri kang gaung-gawi. Ande lumut apa? Putri Ande lumut. Sik toh kaya iya ya. Kang ayu. Ande lumut ki. Rupane. Ande lumut Pak. Oh dudu. Mandarin. Mandarin, Mandarin. Tumuruno ono putri. Ande lumut ki. Lah ya aku menyanyi diledek rono kok gak krasa. Ora iso ngono mboten. Lah wong saya ini sudah pengalaman loh. Keterampilan punya apalagi pengalaman per daerah. Logo-logo daerah apal. Wah, bagus. Moto-moto slogan daerah apal. Saya mulai dari sebelah barat Jawa Timur. Iya. Kalau Ngawi, Ngawi berjuang. Madiun, Apik. Ponorogo Simpati. bagus. Jombang, Beriman. Tulungagung. Bersinar. Wah. Itu Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Tengah, Jawa Tengah apal. Solo, Berseri. Klaten. Seragen asri. Waduh iya. Semarang. Atlas. Dia pinter. Pinter ya. Jangankan Indonesia, luar negeri saya apal. Luar negeri apa? Apal. Masa ya? Tetangga kita sendiri sekarang, Singapura. Hujan. Malaysia, Cerah. Sydney, Mendung. Amerika, Berawan. Mekah, Berawan. New York. Hujan. Iku ramalan cuaca. ramalan goblok. cuaca. Oh, ramalan cuaca. Ramalan cuaca kok sene iso. Ramalan cuaca jirine anu. Tapi kan yo apal. Apal apa kaya. Kalau ingin pinter aja kamu sama Pak Kolek belum tentu pinter sampean. Kepandaiannya kolek itu tergantung saya. Wah, Kolek saya ngomong jelek-jelek, bodoh-bodoh. Penyanyi-penyanyi sambuat gak bisa nyanyi di atas panggung? Bisa. masa Apa pengen penyanyi-penyanyi ke gak menyanyi? lho carane Nang di barne. Ayo mesti Lambene. ayo dibuyarno ya gak nyanyi ngawur tak ae kono. lambene. Tapi memang pinter kan? Bisa ya tes? Nah, bisa. Coba Cak Bagio Bisa. sini. Saya sebagai jurinya. Iya ya silakan. Cak Kolik berani toh? Oh berani. Tak tes sama Bagio wani toh? Silakan, silakan. Wani kudu wani. Iya. Wani, ya toh? Wani. Iya berani. Siapa gubernur Jawa Timur? Bapak Basuki Sudirman. Jos. Ayo. Bapak Menteri Penerangan? Bapak Haji Armoko. Jos. Bagio. Sopo dukun pijet Probolinggo? Yang pernah pijet itu ya sapa? Bisa enggak? Enggak. 0. Kolik bisa? Bisa. 100. Loh ngono. Enak Nah, yang penting kan bisa.
Iki wong jos pikirane top. Main. Angin yang baru melanda pantai selatan. Suparti. Siapa? Suparti. Suparti siapa? Mbok pokoknya II. Tsunami. 100 gunung yang baru meletus. Semeru. Gunung Semeru. 100 untuk kolik. Bagi yo. Piro bobote Gunung Semeru? Sing tau nimbang ya sapa? Bisa enggak? Enggak. 0. Kolik bisa? Bisa. 100. Enake. Pinter. Anak sapi, Pedet. anak kebu, Gudel. 100 untuk kolik. Bagi yo, anak gudel. Lagi metu. Bisa enggak? Baru keluar kok mana? Terserah, bisa enggak? Enggak. Gak iso? 0. Kolik bisa? Bisa. 100. Usul. Apa? Menurut saya di sini terlalu sukar jawabannya. Minta ganti tempat. Ya silakan. Kono bisa 100 ya. Anda di sini. Aku nak kene. Aku di kono. Iya. Iya, silakan. Nggak Wong apa-apa, nek wong ora Mas. tau mikir kuwi wong goblok. Sapi satu harganya 1 juta. Kalau sapi 2 2 juta. 2 juta. 100 untuk kolik. Jos. Bagi yo. Siapa yang mau beli sapi? Lho ngene iki lho sapa sing ngeruh? Bisa enggak? Enggak. 0. Kolik. Bisa. Sopo? Kang Pairan. Kok roh? Ponakku dhewe. Pinter. Ketun jatuh tak awur ae, Bang. Enggak bisa ya harus 4. Harus tahu. 10 tambah 5. 15. 15 tambah 10. 25. 100 untuk kolik. 20 tambah 5. 25. Nerok nih kolik. Gak iso mikir dhewe. Goblok. Goblok. Lanca 25 kok. Seneng Wong aja mikir dhewe sinau. Sing pinter. Sekolah nginceng. Ora tau iso mikir. Goblok kuwi. Kolik. Ya. 20 tambah 10. 30. 100 untuk kolik. 15 tambah 15. 30. Nerok nih kolik kowe, gak iso mikir dhewe. Mikir dhewe, goblok. Mikir dhewe. Tak cokot tanganmu. Tangannya mambu apa ya? Telek. Kolik 30 tambah 10 40. 100 untuk kolik. 20 tambah 20 1 juta. pinter. Pinter wi. Mana betul? Betul. Oh ya goblok kabeh iki. Kuwi jenenge iso Sekarang mikir keterampilan. dhewe. Keterampilan sekarang. Keterampilan. Nah, sekarang Mas Kirun wakil saya. Ya. Saya dewan jurinya. Ha. Mas Kirun, bagaimana caranya memasukkan benang ke dalam jarum? Benang diurut, jarumnya dilihat mana lubangnya masuk tes, seret, dibundeli. 100 untuk Mas Kirun. Pinter ngono. Bagio, piye carane nglebokno sapi nang jero lemari? Memasukkan sapi Carane nglebokno sapi nang jero lemari? Ayo. diketok, Kuwi daging sapi. Daging sapi. disembelih. Kuwi batang. Gak iso? Gak iso. Nah, carane nglebokno sapi nang jero lemari gampang. Lawange lemari dibuka, sapi dilebokno baru ditutup. Ayo, bener agak? Apa ya iso mlebu? Nah, mlebu gak ya sing penting pokoke iso Carane, mlebu, iso carane mlebu. nglebokne ngono lho. Aku apa ngomongno sedeng ta gak? Lho ngono lho. Oh iya ya. Nah, Nek ancen iso, kalau ini nanti bisa, teka-teki saya, bayar aku bengi engko PN. bayaran bi wong wis entek ngono lho, ngono lho. Jek separo. Ayo, badhe apa? Bagaimana caranya memasukkan gajah di dalam lemari? Gampang kok Pak Galik. Gampang jawaban. Lawange lemari dibuka, gajah dilebokno, baru lemari ditutup. Apa ya iso mlebu? Sebab Lan jero enek sapimu no. Lalu sekarang caranya bagaimana ya coba kalau Anda tahu? Ya lemari dibuka. Lawangnya dibuka. Sapi dibatek metu. Terus? Lah, terus gajah dimasukkan baru ditutup. Wow, pintar. Kolik yang saya pegang ini apa? Kertas. Iki sing tak cekel apa? Kertas. Ini tak bilang tak jenake kertas asmara. Oh, alah, kemarin peduk kirik jadi kirik asmara. Ini kertas asmara. Khasiatnya bagaimana? Khasiatnya ada. Kalau nanti sudah tak kasih jambi-jambi, ditempelkan hidungnya cewek bisa kena kamu. Alah. Jos pasti. Kamu nggak percaya? Enggak, Dekat sama saya. Iya. Nggak percaya sudah. enggak percaya. Tunggal Rasa guru ganggu. ojo ganggu, tunggal jopo ojo nggoda. Oh, Rasa ora bodoh. percaya. Nggak percaya Ben. Kesini kolek, Iya. jangan dekat itu orang nggak percaya. Mm-mm. Ini
Jampi-jampi copo nggak ada hubungannya dengan agama. Iya, iya. Niat ingsun. Ingsun gak niat. Iki meneng wae. Ini acara khusus untuk saya. Oh, apa Khusus kok untuk melok-melok? kolik. Niat ingsun. Niat ingsun. Mata kajiku. Mata kajiku. Jaran kejeglong. Jarane biayaan. Lah kok apa kok jaran biayaan bareng lho? Kok meneng ae. Ora diundang. Ora diundang. Melu jagong. Gak duwe isin. Jagong Jagong. tanpa keris. Kayak ketoprak. Jagong Jagong. tanpa keris. Tanpa keris. Pesta raja. Pesta raja. Nganggo tumis. Enak no. Enak. Enak. Ganggu aja. Pesta raja. Pesta raja. Nganggo tumis. Nganggo tumis. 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 Ora nganggo lombok. Ora pedes. Tapi kan asin. Mrica goblok. Sing ladeni. Sing ladeni. Plerak-plerok. Teri. Segoro. Segoro. Isine teri. Ora mesti. Ya layur, bandeng, tongkol, kepiting, macem-macem lah. Dideplok. Dideplok. Dadi trasi. Dadi trasi. Dibuntel. Dibuntel. Godhong jati. Malah gilani. Jenenge. Jenenge botokan teri. Yang terakhir, Mm-mm. nggak usah dengarkan omongannya Bagio. Iya, iya. Kalau ketemu cewek, Mm-mm. ciwalakaci koko beluk dem dem. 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 Eplekanyes gadul gadul. Eplekanyes gadul gadul. Ciwalakaci kokok beluk dem dem. Plekenyes gadul gadul. Gadul gadul plekenyes. Halo. Halo. Hai. Hai. Iya. Halo sayang. Halo sayang. Iya. Kangen ambek aku ta? Waduh sayang. Sayang. Apa kabar sayang? Baik-baik. Mengapa Pak malam hari ini baru muncul? Aduh, hari kok kayak kenayu Lek ya. kowe merangsang ta foto aku. Permisi, bisa ya kenalan? Namanya siapa? Oh, mau kenalan. Ini kamu sih. Aduh, Mestinya kau mengerti siapa aku. aduh Mas. Mbok jangan marah. Jangan marah dong, Mas. Mas, jangan marah toh. Tidak, Mbak. Mestinya baru kenal kamu menghargai saya, tapi kau tidak. Aduh, Menghina. Aku jadi jemu. aduh. Maafkan aku, Thomas. Tidak. Aduh, Tiada ampun bagimu. Malam ini aku muak melihatmu. Syukur rasane. Dadi apa? Awakmu dadi apa? Aku dadi apa, Nyanyar lambeku. aduh Mas, mbok jangan marah. Sini loh Mas. Keluar Aduh, celok. gantengnya. Alah, iki lho celuk lho. Mau. Kono lho. Oh, gulon. Kau. Mas. Tak gelem? Ma. Tak gelem teman? Ma. Yes, aku. Mas. Enggak usah apa, Mbak. Enggak usah, enggak mau enggak apa-apa dengan saya kan apa-apa ya. Loh, itu ganteng ya Mas, Oh, Mas. enggak apa-apa. Nah, piye lek iki pengin ora kowe? Gak. Nah. Gak pengin temenan? Lah karek kono ya apa? Lek pengin yo ngomong. Lah kono siap apa enggak? Lah sing jelas kene siap ae lah karek awakmu piye? Lah aku manut. Lek manut yo maju. Aku kan rono. Iya, Mah. toh. Mah engko meteng. Ya kuwalek toh, sing meteng ki aku. Galeten Mbak, dicelok juga. Ayo rene lo Mas. Alah kok ganteng men toh, Mas, Mas. Ayo loh. Lek Apa? ki marai. Risih aku. Ayo toh, Mas. Ngono lho, Mbak, manutan lah. Ayo toh, Mas. Siapa sih namanya, Mbak? Oh, saya. Loh, lanang. Sini loh. Iku yo mapan ae. Kok namanya siapa? Oh, nama saya. Iya. Nama saya Sri Maret. Oh, namanya sering ngapret. Namanya siapa, Mbak? Sri Maret. Sri Maret. Heeh. Bagaimana kalau saya panggil namanya Mbak Sri? Mana, Lek? Manja sekali ya. Aduh Mas, sini loh Mas. Kono lho, celok lho. Kok ganteng sekali toh Mas. Alah, gayamu. Aduh kulitnya kuning. Kulitku, Aduh kumisnya. kumisku, Aduh hidungnya. hidungku, Aduh Mas, matanya Mas. matamu. Iki Kok Mas kurang jangan matamu? ajar Lah, kamu di iki. mata-mata nih.
artinya mata Anda itu kan bening. Iya, gitu. matanya bening kok matamu. Ganteng ya, Mbak ya? Oh, ganteng sekali. Aduh, Mas, kok ganteng toh, Mas? Ada gitu. Dirambati ulo aku. Ndak gelem? Nggak Tenan gelem? toh, Mas, ra gelem Mau toh. teman? Kenalan. Nah, Mbak, bagaimana kalau saya sebagai gantinya Mas Bagio? Saya ingin kenalan dengan Mbak. Aduh, Kenapa? jangan pegang-pegang. Loh kenapa? Nggak mau? Aduh, ini mahal loh harganya. Loh, saya tahu. Coba kok. lihat tangannya. Loh kan enggak apa-apa kan? Idih, Kenapa? kasar. Bak, ya apa sing kowe iki? Alah gak mandi. Lah, Gak mandi. Apa jiwa itu? lakaci kok beluk dem. Jiwa lakaci kok beluk dem. Epleknya gadul. Epleknya gadul. Epleknya gadul tul. Mudar kowe kene aku. Wes. Aduh, suamiku. Wes ndak usah. Ndak mau. Suamiku. Apa rumah samu legenda ular putih rumah wertok ae ngono. Aduh, Mas. Lek. Apa? Kena lho. Ora kena ya, Bah. Mas, aku Apa? cinta lo, Mas. Aku wis mapan ki lo. Alah gayane cinta. Mas. Aduh, Mas. Lek, Kok cakep sekali toh. Ndang Apa? dianu. Aduh. Cinta dengan saya. Enggak Kesuwen. menghina. Enggak. Bener. Enggak, aku jangan ditinggal ya, Mas. Kali ki mingin ya. Iya rasanya hatimu lagi ngene iki ya. Ya gak apa-apa. Alah pingin. Pengen ya. Aku nek anu ya golek dhewe. Ane golek iki selangen gak apa-apa. Lah ini khasiatnya kertas asmara. Jajal. Ya Iki mulai anggur ngene tok sih. Mm-mm. Kok mandi dapure ngene lho. jiwa lakaci ngono. Jiwa lakaci kokok beluk dem. Jiwa lakaci kokok beluk dem. Eplekane gadul. Eplekane gadul ngene tok ngono. Mau. Entah. Wah. Wes Oleh lanang aku. Ini lho Mas, garap. Wes, gak kena digarap iki. Mas. wes ora apa-apa, gak apa-apa. Endang Mas iki lho wis kaya ngene. Lanang. Nah, Lah wes lah mandi mandi kok ndak apa-apa. Lanang nek ngene wisan. ndang iki lho Mas Oh, garap. arep buang. Lah iki nek gak tak imbangi Nah. katon iki. Jiwa lakaci kokok beluk dem. Jiwa lakaci kokok beluk dem. Nah. Eplekane gadul. Nah, Eplekane Mas. gadul. Padha butuhe. Padha butuhe. Ndang. Ya. Ngene. Nyontekno. Nya, angger gak mbok enteni tak lewekne kok ya. Nya. Ye. Aku mbok garap apa piye? Hei. Piye? Cacake cocok? Aduh, kenapa sih jalan-jalan seperti itu? Ada apa kamu jalan seperti itu? Wah, waduh. Kaya kudanil malahan delengen. Wong Cak Kolik sama Mbak Sri Maret ini masih saudara. Siapa, Dik, saudara? Itu Mbak Sri Maret karo Saya masih anu. saudara loh. Ini masih saudara, goblok. Mbak Iya. Sri Maret karo Cak Kolik ini saudara. Mbak Sri Maret itu adiknya Cak Kolik. Iya, Saya. Kenapa kok tak bikin gini untuk menyadarkan kamu? Percaya enggak dengan Orang hal itu jangan seperti ini? percaya sama dukun, percaya sama takhayul, percaya pada Allah Subhanahu wa taala, harus nulat lekasing Rasulullah. Kita contoh itu semuanya. Ngono ya. Dawuh-dawuhnya kita tindakke. Sangune loro Al-Qur'an dan hadis.